sing diangkat ning gone panggunge Mas Cahyo ki paling tidak tapi dulu satu leteng. Oh, Iya, Pak Dodi itu satu leteng waktu dulu beliau Bapak kan purnawirawan dari ya, Maijen itu Mayor Jenderal. Mayor Jenderal. Angkatan anu nggih, darat nggih Pak nggih. Nggih. Kalau bapak saya dulu AL, Pak. Angkatan Laut. Anggota Ludruk. Biyen niku Ki angger jebles kok contonge iki. Angger AL ki angkatan laut, adik ki angkatan darat, aku ki angkatan udara. sing ngomong angkatan laut sapa? Aku ngomong AL ku lek disingkat ki anggota Ludruk kok ngengkel iki. Lek aku mawet buka sawegung delahan Agung pinujueng hari puji syukur kunjuk mring kemurane Hyang Agung ingkang paring kanikmatan kamulyan barokah mring sagung para titah satemah ambabar karaharjan sarta kawilujengan tumraping sagung tumuwuh minangka bebukaning kandha rantak-rantak semeblak sorate Sang Hyang Pratangga Pati ing Brangwetan Hanelai ginapit gunung temah tumlawung sorot nglembayung semburat banglir socaning uga rapuh naratas maring Hyang Arka pinampi siraping Pendhapa Agung Negari Ngamarta ya ing Ngendraprasta ya sinebat Batana Kawarsa pramila kawis tinggal gilar-gilar punang sirap labet nggenya mantulaken soroting Hyang Arka negara ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi Kertatata lan Raharja hambanting raga nyuntak kekuatan para keluarga Pandhawa babat Rendra Agung Ngamarta tetungguling para kadang Pandhawa jejuluk Sri Puntadewa ya Yudhistira ya Darma Kusuma Darma Wangsa ya Risang Ajata Satru
wis kondhang Narendra ingkang kagungan Ludira Seta. Sabar Darana, aja kang wujuding Raja Brana sanadyan nyawane den udhakake kanggo srana kamulyane nusa bangsa. Hengang kergemeng nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwak tutuk ing naga. Satriya unggul pawenang ya ing Jodipati kekasih Raden Werkudara ya Arya Sena nindian satriya kembar kemanikan inggih Raden Nakula miwah Sadiwa Kocap. Nalika ing mangke para Pandhawa nampi rawuhnya Narendra Agung ing Ndarawati Sri Bathara Kresna miwah Narendra Mandura Prabu Baladewa. Datan kantun wakile para kawula, wakile wong cilik lurah ing Klampis Ireng inggih Kyai Semar Badranaya ya Risangismaya. Gupuh-gupuh Sri Puntadewa nggih nyecaos pakurmatan mring rawuhnya para ing dahat kinurmat. Awijil kang pangandika mangkono lamun ta kawya sing karna mangkya darajating praja kawuryan wasanya ruri rorah panggrehing ukara karana tanpa palupi hati laras silas tuti Jono Sarjono kelo
kalunglun kala tida didem tangganing dumati Borawati jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara inggih Yayi sanget anggen kula nampi dene semanten Syekh Kadarman saha pakrematan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang raka ing Ndarawati wangsuling ngatur salam taklim kula mugi kunjuk wonten ing ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma nun inggih sanget anggen kula nampi tinampi tangan kula kalih mugi andayani dumateng kasantosan lair batos mboten kata lumpen Koko Prabu Mandura sarawa paduka kula ngaturaken pambagi panakrami kunjuk bladala lho inggih Yayi Puntadewa sanget kula ngaturaken panuwun dening ngantos mekaten anggen paduka paring pakurmatan dumateng sowan kula mboten langkung salam taklimipun ingkang raka ing Mandura kunjuk wonten ngarsa paduka mugi ambabar pepadang tumraping jagat Ngamarta mriki Yayi. Inggih Koko Prabu mboten langkung ngaturaken panuwun. Ora keri panjenengamu Kyai Semar. Kyai Semar Badranaya ingkang tetela dadi wakile wong cilik. Panjenengamu mono wujute dewa ingkang ngijawantah. Panjenengamu wis kondhang lamun ta putus buntas ing reh tata panembah lan pangibadah. Wis satrepe lamun ta jeneng kita sinebut Kyai, mongko ngaku dadi ratu, ngaku dadi pejabat apa wae yen kepengin slamet donya akhir kudu gandel marang sarunge Kyai. Mara gage prayogakno anggonmu lungguh Kakang Badranaya. Ah inggih sinuwun inggih. Pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara lan awit saka pandonganipun momongan kula para Pandhawa ingkang boten wonten timbange. Dadi sing jenenge wong mulya, wong tentrem, wong sugih niku ukurane dudu Raja Brana derajat pangkat sawah amba Tegal Jembar. Ning tumrape Semar sing diarani wong marem, wong seneng, wong mulya niku lamun ta diparingi dawa umur tur awake pinaringan dawa umur ingkang kebak barokah dasare awake diparingi pedaya apa duwe jabatan dhuwur kendaraane pirang-pirang omahe gedhong magrong-magrong yen awake ora nate dipun paringi sehat gunane napa lho niku tandha lamun ta pangeran Gusti ingkang nyipta jagat menika tetep adil dumateng titahipun sing sugih ditresnani sing mlarat mboten antuk katresnan niku mboten niku salah kabeh wong urip wonten alam donya niku ditresnani karo sing gawe urip merga sing gawe urip niku sipate welas asih tur ora pilih kasih lho niku dereng kantenan wong sugih nika gandeng karo bab mulya lan seneng dereng kantenan. Wong miskin dereng kantenan yen uripe mung tansah nelongso lan nangis dereng kantenan. Wong sugih sing nangis batine ya pirang-pirang, wong mlarat sing rina wengi mung mesem guyu niku nggih mboten sithik. Sakniki conto kemawon. Teng donya niku enak-enake panganan niku upamane sate wedhus nggih. Sate wedhus. Wong sugih pengen mangan sate kambing, janjane ya duwe dhuwit ning ora wani tuku sebab apa? Duwe penyakit ludira inggil.
Tegese nadyan duwite pirang-pirang ora wani mangan mergo duwe penyakit darah tinggi. Padha karo wong mlarat, wong miskin, Kang Jan, Kang Rin, Kang Min, Yujah, Yunah, Yunem nika pengen mangan sate kambing. Janjane ora duwe penyakit apa-apa ning rawani tuku sebab lho ora kok perkara ora duwe dhuwit. Sing jeneng wong miskin sing uripe pas-pasan, dhuwit 30 munggahe 50 tinimbang nggih tuku sate mongko mung entuk sak porsi, luwih becik nggih 6. Lha niku lho do ngaku kabeh niku lho. Mongko niki beras regane malah mundhak pripun ngoten niku. Tinimbang nggih tuku sate lho nggih niku nempur kemawon. Niku tandha lamun to kanikmatane Gusti niku adil, mboten dibedak-bedakake. Ngoten niku. Iya Kyai iya. Diprayogakne anggonmu lungguh Kyai Semar. Inggih pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Nuwun sewu. Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Mandura, Kakang Badranaya lan kabeh para kadang Pandhawa mudhune para sentana ngamarta. Menapa ta darunanipun ripalungguhan samangke kula daya-daya amandha ngirawuhipun paduka Koko Prabu Mandura mewah Koko Prabu Ndarawati kelawan panjenenganmu Kyai Semar mestinipun jengandika sampun pirsa nalika para Pandhawa pikantuk wujudipun kanugrahan wana marta ingkang sampun kondhang kaloka menika papan ingkang angker wingit kepati. Nanging para Pandhawa boten mingkuh ing pekewuh tandha ing bebaya pinandhegan dening Yayi Werkudara mbabati wana marta satemah pikantuk wujudipun kraton Kencana ingkang naminipun kraton Ngendraprasta ingkang ripalungguhan samangke negari kula sampun umur 24 taun. Kula kepingin ngawontenaken tandha syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat. Jumbuh kalian pangandikanipun para pinter sok sapa menungsa sing pinter nyukuri kanikmatane pangeran yekti badhe dipun tambah ing reh nikmatipun. Kosok wangsulipun menungsa ingkang boten purun nyukuri kanikmataning Gusti yekti badhe nampi pasiksan ingkang perih. Kula nyuwun dawuh, kula nyuwun pangestu, kula nyuwun pepadang. Kula sakadang Pandhawa badhe ngawontenaken tandha syukur dumateng ngarsaning Gusti kanthi cara ngawontenaken sesaji Raja Suya. Handrah ingkang puspita arum kaasliring Samiron ombre kemakripah cinawi minangka obor pepadang tumrape para kadang Pandhawa anggening anakake tandha syukur. Yai Semar. Wis sak trepe lamun ta para kadang Pandhawa kuwi banjur ngaturi rawuhmu ana ing Setinggil Binatarata negara Ngamarta krene. Aku pengin sinau, aku ya pengin ngerti makna marmara gage paringa dawuh. Inggih. Inggih. Matur nuwun kapitayan pakurmatan
wanci ingkang dipun paringaken dumateng kula pun Semar. Nuwun sewu, klungsu-klungsu kula tak nderek udu. Sesaji Raja Suya. Sesaji menika tandha syukure kawula kaliyan Gusti. Raja niku pimpinan utawi pengarep, Suya niku tegese agung. Sesaji menika saking tembung sajen. Nah niki perlu kula aturaken. Sajen niku sami kalian penyajian, tegesipun unjuk rasa. Unjuk rasane sinten? Unjuk rasane menungso kalian Gusti ingkang nyipta jagat. Mila sajen niku mesti wujute bangsane pala kapendhem, pala kasimpar, pala gumandul, pala lajeng menungso kala wau ngunjukaken tandha panuwun dumateng pangeran. Duh Gusti menika kanikmatan kamulyan barokah saking paduka ingkang murakapi tumrape gesang kula. Kula ngaturaken panuwun niku maknane sajen. Niku. Lah, nuwun sewu. Sok-sok niku wonten piyayi ingkang ngarasani, aja ngangge sajen, aja ngangge ingkung, aja nganggo tumpeng. Aja ngangge genduren, kuwi ora dituntunake karo agama. Nuwun sewu. Kathah piyayi ingkang ngarani lamun sajen, tumpengan dan lain sebagainya niku wujudipun tandha syirik lan musyrik. Mongko sak ngertos kula, syirik lan musyrik menika mboten gumantung saking perilaku utawi tumindak lan pirantinipun. Musyrik dan syirik tidak terletak pada benda dan perilakunya, namun terletak pada pikiran orang itu sendiri menomorduakan Tuhan atau tidak. Lah niki sing sok-sok perlu dipun aturaken bab menika. Apa-apa diarani haram. Aja nanggap wayang, aja nanggap gamelan. Gamelan niku haram. Yen niku pancen bener, gamelan pancen haram. Yen ora percaya, demung niku mangkletak. Dados babakan haram, syirik lan musyrik niku sing ngerti ya sing lakoni dhewe, atine dhewe, niate dhewe. Napa kemawon niku gumantung kalian niate. Dereng kantenan janjane pangibadah sing apik ning gandeng niate ora resik niki mangke bisa dadi bab ingkang mboten prayogi, malah bisa dadi dosa. Conto, wong ibadah nindake sembahyang 5 wanci niku wajib, niku apik, niku becik. Yen niate kleru, anggenku ngibadah, anggenku salat ki ora kanggo pangeran, ning men marah tuwaku roh iki lho wong saleh. Lah lek niate ngoten niku, ling ibadah le salat blas renek apa-apane. Padha karo wong nindakake kelangan dhuwit karo awake kesel niku mangke. Po ning Banyudana mriki nonton wayang, yen niate nggatekke lakon, nggatekke crita, nggatekke wejangan, niki mangke mboten wonten dosane. Merga sing diaturake dening Sang Dalang niku nggih amar makruf nahi mungkar, ajak-ajak marang kebencian lan uga nyegah babagan sing ala. Lho niku kabeh kari niate. Yen nonton wayang butuh nggatekke crita lakon lan pituture dalang, mboten wonten harame. Sing marai haram nonton wayang niate kleru, ora nggatekke crita ning butuhe mentelengi sinden. Kok kene butuhe arep nyawang sinden wong ya teko. Sedaya kari niatipun. Lan kula sanget condong, kula rumajang syukuran menika dipun gelar wonten ing Banyudana. Nuwun sewu, menika papan ingkang boten baen-baen. Asma kinarya japa, ngamarta syukuran 24 taun mapan wonten ing Banyudana. Nggih to. Banyu niku penguripan, dana niku tegese weweh. Yen basa mentereng artinya berpijak dari Banyudana ini, PT Adikarya bertekad untuk selalu memberi dan mempersembahkan penghidupan untuk kesejahteraan masyarakat. Iki yen syukuran to Solo, Jogja ora ditanggap neh dosa panitia. Ngoten niku. Nggih napa nggih rek? Ayo panjuning amoyan
Kawula ingkang kuwawi madhangaken raosipun para Pandhawa. Nanging kados kirang jangkep menawi kula dereng pikantuk sabda tama saking Paduka Kaka Prabu Ndrawati miwah Kaka Prabu Mandura. Yayi. Wis aja nganti wigih haring aja tida-tida. Gandeng para Pandhawa darbi kegayuhan ingkang luhur lan utama surungen Yayi, surungen. Kira-kira syarate wong anake sesaji Raja Suya ki apa wae, mengko ngibarate wong gegawa enteng padha dicangking yen abot padha dipikul. Dawuh Yayi Kresna. Nun inggih Kaka Prabu, nuwun sewu. Kula namung badhe nderek garis ngandhapi menapa ingkang dados dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Sesaji Raja Suya menika sae, sae. Lan leres pangandikanipun Kaka Prabu Mandura, syarat sarana tumraping sesaji Raja Suya menika wonten 3. Syaratipun sesaji Raja Suya menika wonten 3 ingkang sepisan. Kedah dipun pangestoni dening para brahmana resi kiai ingkang sami ngucapaken kidung suci lan mantra rahayu. Dene syarat ingkang angka 2. Sesaji Raja Suya kedah dipun sekseni, dipun sengkuyung Narendra ingkang cacahipun 100 negari ingkang lega lila, ikhlas lahir batin nyengkuyung dumateng para Pandhawa ngantonaken syukuran. Dene ingkang angka 3 Yayi mboten wonten sanes kejawi namung sesaji kurban. Nyernakaken Narendra ingkang hambek angkara murka kinarya jangkeping sesaji Raja Suya. Lenglenging driya mangu-mangu mangun kung kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tan nulu-tulusa Kaka Prabu kadi sinambring gelap manah kula saksampunipun kula mirengaken sabda tama Paduka magepokan kalian syarat saranipun sesaji Raja Suya menawi syarat ingkang aka setunggal kedah dipun pangestoni Brahmana 7 kula condong dipun pangestoni Narendra 100 kula rumaja nanging menawi kedah nyirnakaken Narendra hambek angkara murka menika kula ingkang boten sarujuk kula boten pengin ngrasaken kamulyan ngraosaken kanikmatan mawi ancik-ancik bangkene asanes Yai. Lho mangke rumiyin Yai. Merjaya dumateng Narendra ingkang hambek angkara murka menika boten mujudaken dosa nanging pikantuk kanugrahan saking Hyang Agung karana menapa? Ketingalipun menika merjaya mejahi Narendra setunggal nanging menika mangke nguripi dumateng tiyang kathah. Mila saking menika sampun ngantos tida-tida sesaji sing syaratipun wonten 3 kala wau kedah dipun wujuti sampun ngantos mangkro tinggal. Nuwun sewu Yayi Puntadewa. Bab syarat ingkang angka 3 menika sampun ngantos dipun dhahar mentahan ning kedah dipun glejah mawi rasa asih lan ugi kawicaksanan tegesipun. Nyirnakaken Narendra hambek angkara murka menika mboten kedah mejahi tiyangipun ning ngemutaken dumateng watak murka supados mertobat enget dumateng Purwadaksina ngerti dumateng dalane bebener menika maknanipun nyirnakaken angkara murka ora kok mbyur mateni dumateng ratunipun menika mboten. Lan kula sampun sumpah kula sampun prasetya yen perlu Kresna ing badhe nata menawi Yayi Prabu Estu ngawontenaken sesaji Raja Suya nadyanten namung setetes mboten badhe wonten pangorbanan panunggang kalih ing rata prasasat ning Hyang Agung mulane bab wong urip
warsa ngawuleng ratu kudu ikhlas lahir batin aja nganti nemu Lurun Dadak nyogo ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Kawula nuwun sewu amit pasang Kalimantabi tinebine ing tulak manu dumawa ing tawang tuwek. Nyuwun pangapunten kula ingkang sowan anggen kula sowan radi sonten. Anggen kula dandan radi sonten pamrih men kanca-kanca padha bingung. Waduh gegeng le dandan bae kene gala diner madang. Dipun tepangaken kula Narendra saking Arga Bentar nami kula pun Prabu Hamsa. Sembah pangabekti kula kunjuk wonten pepada paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Nun inggih Sang Prabu Hamsa kula tampi dawah sesami-sami. Mboten langkung monggo dipun prayogakaken anggenipun pinarak. Nggih. Pangraos boten kirang sekeca anggen kula sowan. Nyuwun pangapunten andadosaken kejoting manah kula paduka kepareng rawuh wonten ing negari Ngamarta kalilan kula cumadung dawuh wonten kersa menapa nggih kalilan matur sisip nyuwun gong samudra pangaksami yektosipun waleh-waleh menapa Sinuwun Prabu Puntadewa anggen kula sopan mriki boten mijil saking prentuling manah kula pribadi nanging kula dipun utus kaliyan sesembahan kula Narendra Agung ing Giribajra ya ing Magoda nenggih Prabu Jarasandha. Hatur nuwun bilih negari Giribajra sakmangke ketaman pagebluk mayangkara larang sandang larang pangan akeh wong kang nandhang lara. Esuk lara sore mati sore lara esuk prapteng lalis ngoten terus boten wonten kendhatipun. Tah. Manut pangandikanipun Sinuwun Prabu Jarasandha negari Giribajra badhe pulih walaya nirmala pikantuk kamulyan menawi saged amandhangi wujudipun jimat jamus Kalimasada. Monggo lumahing jagat kurping langit boten wonten Narendra ingkang anggadhuh sarta kagungan wujudipun Kalimasada kejawi namung paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Pramila saking menika anggen kula sowan wonten ampilaken dumateng Hamsa. Mboten nganti kenthong subuh Ngamarta badhe rata padha bumi. Sinten nimbali kula? Aku. Piyayi gedhe dhuwur sinten? Panenggah Pandhawa wong Jodipati jenengku Werkudara. Oh. Werkune Dara niku jenengan. Ora nganggene. Werkudara aku. Nggih. Kadangane saking Sinuwun Puntadewa. Iya. Wonten dawuh menapa? Apa bener kowe bakal nuku anane jimat jamus Kalimasada menawi dipun sade mesti badhe kula tumbas pinten reginipun kula nderek yen pancen kaya ngono cocok pripun
Dasare Kalimasada wis pirang-pirang dina tak tawak-tawake wong renek sing gelem. Lho, dados Kalimasada badhe dipun sate. Iya. Kagem menapa kok disate? Nggih tuku beras. Merga wong Amarta Ripalungguhan iki do ngelih beras larang. Mula Kang mangkono yen petung karo aku aja ning stinggil aku isin aku wirang ora patut babar pisan. Yen pancen kowe bakal nuku Kalimasada enten ana ning Tapawates negara Ngamarta. Kula ngentosi wonten Tapawates negari Ngamarta. Iya. Lajeng aku njaluk paseksen. Paseksen pripun? Siagakna Prawadyabala Pilyana sing kandel kulite sing atos balunge sak gamane komplit. Lho. Arep jual beli ning nggo bodyguard kathah nggih napa niku? Mung kanggo paseksen bae, syarate kudu ngono. Wadyabalamu sing atos balunge sing sekti mandraguna sing gamben-gamben Pilyana kon nekseni anggenku masrahake Kalimasada marang kowe. Sanesipun mung kuwi wae. Lajeng ndang kowe mundura enten ana Tapawates aja nglanuk wae jagongane kene. Ngaten. Yo. Mboten langkung sendika ngestokaken dawuh daya-daya kula nyuwun pamit. Sinuwun Prabu Puntadewa nyuwun pamit. Inggih, Sang Prabu Amsa mboten langkung nderekaken wilujeng sedaya ingkang sami lenggah kula nyuwun pamit. Ya tak dongake muga-muga lepas paramu jembaro kuburmu so. Bumi kuncing malut mokon para ketok kumokang lamit darbe sedya hayu yekti badhe manggih rahayu Yayi. Buktinipun Paduka kagungan panggayuh ngawontenaken sesaji Raja Surya semunipun sampun dipun tuntun kalian Gusti ingkang nyipta jagat baya sinten Narendra Angkara Murka ingkang kedah dipun sirnakaken kamurkanipun dudu menungsane. Inggih Koko Prabu. Yen tetela kados mekaten kula suwun Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura sampun ngantos kamitigan dumateng para Pandhawa. Sampun ngantos kondur dhateng negari Ndarawati lan Mandura. Njampangi lan mangestoni para Pandhawa anggenipun ngawontenaken sesaji. Nun inggih boten langkung sendika ngestakaken dawuh magepokan kalian Prabu Hamsa lan ugi Jarasandha kula lan Yayi Werkudara mangke ing badhe nderek angrampungi perkawis menika. Inggih ngaturaken panuwun. Kados mboten wonten ingkang rinumpaka kula badhe manjing wonten ing sanggar pamujan meminta marang Sih nugrahaning Hyang Agung. Mugi-mugi prasasat tirta utawi banyu ingkang paring dana rasa mring para kawula.
wong menyang salam oleh payung muka majenti majenti wong mati wong mati ora obat Banyu Sono Bersolawat Sayyidi
kasih aku nyambut gawe sapa? Kapan? Lho, tanggal 3 isih sukses aku. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nduk, sing dianti-anti wis Rohadi. Oh, Pak Rohadi. Akrabe Pak Suset ngono ora kok Pak Rohadi. Iya. Panjenengane badhe wayangan melih kalih panjenengan kuwi dawuhe Pak Suset. Iya. Tak anteni pirang-pirang taun sida apa ora sida ora. Gandeng panjenengan iki sosok pemimpin aja kakean paring dawuh kakean pidato mari kita lestarikan budaya wayang yang adiluhung ning ora tau nanggap katalumpet dumateng pemerintah ing Kabupaten Boyolali lan ugi wonten ing Klaten ingkang kepareng rawuh ngestreni kula ngaturaken panuwun lan sing ndadekake bombong marem tentrem seneng atiku aku ora nyangka lho Nduk wayangan oneng ya kuwi exit tol Banyudana mongko ngendi-ngendi adoh sore mau wis dadi udan iya engko jek sing mirsani iki sapa ning nyatane bengi iki tumplek-blek ewon piyayi sing kepareng rawuh akad Boyolali Banyudana terhadap kelestarian budaya wayang di Indonesia aktif karo kolaboratif ora perlu diaturake kanggo srana kaya rembukan ngene iki ning direngga karo endahe tembang. Ana sing ulang tahun Adikarya dalange Cahya Kuntadi. Ha iya, di mana-mana. Ngono kuwi. Sing nembangake Pangkur Adi. Pangkur maca pat, laras pelok patet 6, mengko ndangdute digarap bareng-bareng karo kanca-kanca paguyuban Madangkara. Iya. Men Bukesi jumeneng luwih dhisik. Duduk neneng sik to mak mongko Bukesi iki wis kondang dadi sinden dadi guru tembang ana ing isi Surakarta. Lah kok iki nembang kok karo jumeneng. Men kabeh lega penggalihe yen jaman saiki sinden ki ora ngadeg ngono kuwi marai kuciwane para penonton. Leres nggih, Pak? Nggih, ngoten niku gawe lega ya angele sepira to, Nduk? Iya, mula men jumeneng ora dadi apa. Dan survei membuktikan nadyan to akeh piyayi putri ning luwih akeh piyayi kakung sing mirsani wayang bengi iki. Piyayi kakung wong lanang mbuh jujur gelem ngakoni utawa ora bakal bosen, ora bakal jeleh, ora bakal bosen nyawang wong wedok ayu. Tenan. Kuwi wajib dipresakne lho. Sampun Pak Dalang. Ampun. Nggih, saderengipun nggih salam sungkem kula dumateng bapa kula saking Nganjuk Bapak Dodi Wijanarka. Lan sedaya bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang dados pimpinan wonten PT Adikarya menika. Salam hormat kula, salam sungkem kula Bapak, Ibu. Lan ugi sedaya kemawon warga masyarakat ing Banyudana Boyolali mriki, mbuh sing enom, mbuh sing tuwek, sing cilik sedaya mawon nggih sugeng dalu. Sehat sedaya nggih Pak, Bu. Alhamdulillah. Mresani wayang dalang Pak Cahya Kuntadi sing bagus dhewe, sapa ngerti bejane awak mulih nggawa sepeda mon. Pangkuripun. Nggih, sakniki kula tak nembang pangkur. Pangkur kado untuk ulang tahun Adikarya yang ke-64. Ya. Mangga Bu. Membangun nusa dan bangsa korporasi inovatif kreatif
berbudaya serta unggul, amanah terpercaya, sejahtera masyarakat, damai makmur, berkah untuk adikarya, prestasi membangun negeri. prestasi membangun negeri, adikarya. Chorus. Membangun nusa dan bangsa, korporasi demokratik kreatif, berbudaya serta unggul, amanah terpercaya, sejahtera masyarakat damai makmur, berkah untuk adikarya, prestasi membangun membangun nusa dan bangsa, korporasi inovatif kreatif, berbudaya serta unggul, amanah terpercaya, sejahtera masyarakat damai makmur, berkah untuk adikarya, prestasi membangun Sekali lagi tepuk tangan untuk adikarya. Bapak Dewi Seniman anggene ngaturake pakurmatan marang keluarga besar PT Adikarya ya lumantar tembang iki ya, Nduk. Iya, muga-muga bisa dadi renaning penggalih para pepunden ingkang lenggah ning Adikarya lan semua wujude proyek tanggung jawab yang telah dilimpahkan kepada Adikarya bisa mawujud ora ana alangan sawiji apa berkah tumrape kabeh wae ya Mak. Pancen bener kaya mengkono kae ya karyane Adikarya. Ya Masjid Istiqlal kae. Stadion Gelora Bung Karno kae ya. Lan uga jalan tol pirang-pirang kok Nduk klebu iki bakal syukuran meneh wayangan meneh. Ngono. Iya, ngono ya Mak. Ya semoga-moga sembodo kang masyarakat lho kuwi esuk mau wis ana gowes sepedaan. Bengi iki budaya digelar wayangan kaya mengkene tur yen ana bejane awak bakale antuk wujud ana rice cooker sing cacahe 10, sepeda sing cacahe 5, wile apa kuwi ngumumke pemenange kapan. Engko sak senengku, Nduk. Iya, Mulai tak omong jam 1 jam 2 mesti do mulih sik ning angkringan ning hik sik. Jam 7 balik rono, ngono ndak. Pokoke ya kuwi ngantarane Mas Jo Klitik karo Mas Jo Kluthuk Duojo lan uga Mbak Niken Salindri. Oh ngono. Saiki sing luwih dhisik tak aturi munggah nang pepanggungan ya kuwi
Duwojo, Mas Klitik karo Mas Kluthuk men menghibur marang warga masyarakat sing kepareng rawuh ana ing exit tol Banyudana Boyolali. Ya, Hormati nganggo apa? Serampat wae. Ya, men gumiak mumpung panggunge jembar, tendane ya megah lho. Ayo. Serampat. Monggo, dados. Walang kekek. Serampat. Walang kekek. Kudril. Kudril. Walang kekek. Jamong. Suku-suku Batak. Tahlilan. Kowe iki jane ngerti karo irama apa ora ngerti karo Rusak gending apa? budaya nggih ngeten iki. Aku rusak piye mbok gonta-ganti kok. Ha kudune ya manut irama, manut pathet, manut laras, manut gending. Kita Mas. Inggih ngoten niku. Masyarakat yang hebat, masyarakat yang cerdas, masyarakat yang budaya, ini harus kita saling menghormati dengan adanya budaya Jawa. Mula bengi niki
luar biasa tepuk tangan untuk masyarakat Boyolali yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Jawa. Wabil khusus dumateng keluarga Iki, besar PT Adikarya. Nggih. Mula alhamdulillah jane kula pun geger kali niki pun King Blitar kok Mas. Perkara napa? Lah pripun to kula kandhani nek liwat tol mampir ning njaba wae aja ning res area aku susah. Sebabe. Lah niki teng riku salat bingung geger kalih wong kok. Magriban niki wonten res Res area. area ya ana masjite ana musolane. Wonten, wonten. Lah geger perkara apa? Lah kula pun magriban bar lah niki dereng bar kok geger. Gara-gara tulisan niku lho. Enten tulisan napa? Kula mboten sida mergo enten tulisane kok. Piye? Ning rest area wau. Enten tulisane sing nggo HP dipateni, aku akhirnya balik ra salat akhirnya. Lho, ning masjid kuwi enek tulisane. Nggih Mas, cilik ngoten to. Piye? Sing nggo HP dipateni akhirnya kula balik. Lah wedi tibake rest area iki wonge kejem-kejem tibake. Ora kok perkara kejem ki ora. Lah kuwi mau nek sing nggo HP dipateni Oh, mau. penjelaske Gus, Nun penjelaske. sewu. HP-ne dudu menungsane. Kertase lho cilik ora enek untuk menjaga kekhusyuan ora enek kok. Tulisan iki mek sing nggo HP dipateni mek ngono tok, Mas. Tegese HP yang dipateni. Ora enek tegese. Wis terangno dhewe dik aku malah Maksudnya ki ngene lho, mbok yo rada cerdas sethithik to. Nek sampean ki ngibadah, kuwi lak mbutuhke papan panggonan sing hening. leres. Sing wening dadi yen ngantongi HP kae mengganggu. Ora enek tulisane mengganggu kok. Tulisane mek sing nggo HP dipateni mek ngono tok. Kuwi kok yen menawa muni. Ora enek tulisane yen menawa. Kok ngengkel lho kowe iki. Maksudnya nek HP-mu kok sak wayah-wayah. Ora enek tulisane sak wayah-wayah wong kertase lho cilik. Ya mek sing nggo HP dipateni mek ngono tok. Saiki upamane Allahu Akbar, HP-mu muni durut ganggu. Loh, mulane kok ora salat, ora enek tulisane ganggu, ora enek dulu-dulute, ora enek tulisane ngono kok. Iki sampean iki dagelan kondang. Maksudnya lah. ki ngene lho Mas, nek nggon duweni jiwa religi, jiwa agamis kuwi aja sampe papan panggonan ngibadah kuwi nggon terus mbok rusui ana swara-swara sing ora bertanggung jawab. Kok sik ngengkel, kok dawa men lho omonganmu iki. Domonge kertase cilik lek nulis ora bertanggung jawab iki ora cukup. Oh, dadi kowe nek tulisan kuwi terus Sing nggo dipateni akhirnya aku balik ra salat akhirnya. gak salat. Balik. Lah kowe nek balik ki engko aku meling. Nun sewu Mas Monggo. Cahyo. Bakul ki mau ya nek sing kurang ajar. Lah nyapa? Lah kok nek ning kene ngarepe nek bakul gorengan to. Piye? Kowe aja tuku kene. Lah nyapa? Wis mending tuku ning omahmu. Lah nyapa? Aku mau ning kono tuku tahu lah kok tak tekoki. Nun sewu bulik tahune pinten? Niki 2000 kalih. Lah murah no berarti sitok nyewu kuwi. Ora aku terus ngalih aku ora sida tuku aku. Oh, pekok kowe. Lah nyapa kok Berarti Boyolali iki termasuk itu makanan itu termasuk murah. sing ngomong murah sapa? Lah 2000 leh loro iki berarti sitok 1000. Pegah. Lah nyapa? Iki 2000 pira? 24. Lah kok mbok kon mangan tahu 2000 loro iki lho. Mbales sing nggo HP dipateni ki mau kowe. Lah mula dadi wong ki aja dedel-dedel. Mbok yo kita itu bisa menseimbangkan, bisa menempatkan di hadapan kita tuh siapa. Bener. Gitu loh. Ini ada Bapak Mejen Purnawirawan. Bapak Ono Dodi Usodo. Nah, Bapak Komisaris Utama itu bisa menyelaraskan bagaimana kita itu bisa sebangku dengan beliaunya gitu loh. Kok mbok omong nih. Ngapa? Saya itu sebetulnya sama beliau yang terhormat Bapak Maijen Purnawirawan Pak Dodi. Nggih. Itu saudara. Loh. Masih keluarga besar. Awakmu ora paham. Masih family ngono ya? Saya itu saudara Mas saya. Masya Allah. Niki wau lho saestu. Jadi pamane Adikarya wayangan dagelan sampean ya pas. Lho nggih no, sekarang saudara. Welok. Kula niku kalih Pak Dodi menika saudara. Lah kok tadi nggak jagongan, nggak ngomong-ngomongan Mau pedhot ning gone apa jenenge ning jero kene mau? tempat transit? Gala Iya. dinner mau. Nggih, kula ya sundalu Pak Dodi. Iya, Pak Dodi. Pak Dodi langsung ngendikan, "Saudara siapa?" Saudara aku. Lah ya jare Berarti- saudara. Kuping kuwi bosok piye jane iki ya. Ndak majuan. Lah ya malah ketemu karo Pak Dodi ning jero to. Jare ngarep mau sampean dengan Bapak Komisaris Utama. Saya Pak itu Dodi. saudara. Lah yo kok gak jagongan, kok gak akrab banget. Loh, kuwi kok ngengkel mau kepethuk ning mburi mau lho. Muni Sundalu Pak, ngono lah kok Pak Dodi nyauri, "Saudara siapa?" Berarti kan saya saudara. Kone ngono salaman plek to Nah. ngerti. Mohon Saudara maaf. siapa? Saudara siapa? Kuwi mesti Lah iya berarti ngono. kan kula saudara. tegese takon kowe iki sapa ngono lho. Loh, aku jok nutukno lho. Aduh mati. sing diangkat ning gone panggunge Mas Cahyo ki paling tidak Tapi dulu satu leteng. Oh, Wah. Iya, Pak Dodi itu satu leteng waktu dulu beliau Bapak kan Purnawirawan dari Iya.
Maijen itu Mayor Jenderal. Mayor Jenderal. Angkatan nggih, darat nggih Pak nggih. Nggih. Kalau bapak saya dulu AL Pak. Angkatan Laut. Anggota Ludruk. Biyen niku Ki angger jebles kok contonge iki. Angger AL ki angkatan laut, adik ki angkatan darat, Lah, aku ki angkatan udara. sing ngomong angkatan laut sapa? Aku ngomong AL ku lek disingkat ki anggota Ludruk kok ngengkel iki. Lek aku Pak. Letnan kalau kuwi mau sik guyon. Nggih menika guyon tapi sekarang saya berbicara serius. Bapak kula menika letkol Pak. Letnan Kolonel. Mboten kelet nengkol, kernet bapak kula niku. Masya Allah, astagfirullahaladzim. Dadi- Mbok yo nglenggahke Mas Cahyo. Lah nyapa dilenggah ning iso lingguh dhewe dilenggahne iki apa? Apa dalang iki lara ngono piye Mas Amun? Maksudnya ki panggung iki kagungane Mas Cahyo. Sing ngomong sapa ki tek panitia iki tukang terop. Ora Mas, kok ngene iki. Sing goblok iki sampean iki lho, Lah, nuwun nyok. sewu. Neng kene iki ora mung banyol tok, Nah. juga menyampaikan visi misi untuk Lah, pencerahan ini- warga masyarakat supaya adikarya lebih maju, lebih ke depan dan lebih menang. Ngono Ini kuwi. lho, Salah. maksudnya ini. Adikarya ki muga-muga lebih panjang kok lebih maju. Loh, Kok iso nang ndi-ndi semboyane ngono lebih kuwi semua. panjang. harus Sing penting ki maju. lebih panjang. Indonesia wae maju tak gentar. Ngono kuwi kok. Maju tak gentar. Adikarya itu lebih panjang mergo urusannya karo infrastruktur perjalanan jalan tol. Dadi muga-muga luwih dawa. Lah lebih maju lah kok ngendi-ngendi malian, Pak. Oh iya bener Mas, jenengane penemune ya bener ning kurang bener. Alasannya jenengan apa kok lebih maju? Loh, neng ngendi-ngendi nun sewu. Perusahaan apapun, instansi apapun, bahkan sekolah apapun pasti mendoakan supaya diberi maju, supaya lebih sukses, lebih menang, dan lebih eksis. Alhamdulillah. Ini kata-kata bijak kok. Maju lebih Menang. Sukses. Sukses. Lebih Jaya. Mendijaya lebih maju. berarti lek maju niku Menang. urung mesti. Loh, neng ndi-ndi maju ki menang. Urung mesti. Lomba tarik tambang ke maju malah kalah. Kok iso ki tarik tambang ki lho? Mas, mau apa rung mbok lunasi to? Ayo. Kok ketoke karo jenengan kok kaya enek konflik ngono lho. Kata-kata itu kadang-kadang niku lek kula anggap niku kadang-kadang dari sudut pandang kita masing-masing utur mesti bener. Jenengan ngendikan pripun wau? Wong sing maju mesti Menang. urung mesti. Lomba tarik tambang ke maju malah kalah. Mundur malah menang. Itu salah satu bentuk filosofi kegagalan adalah kunci dari kesuksesan. Waduh. Loh, niku lho Mas Cahyo. Kan sirah kaya super tetra kok iya iso. Muni kaya ngene. Lho, kok aja nyepelekne aku kowe. Lho tapi paling tidak itu niki ndudoke nun sewu Mas. Duduk napa neh? Yen Mas Kluthuk niku lak sik sedulur Sinara Wedi kalih kula. Biasa, aku lek ketok pinter nu mbok aku dulur aku. Raimu. Nun sewu. Nek Mas Cahyo itu piyaine lak pendiam seperti Bapak Mejen, Bapak Komisaris Utama, Pak Dodi. Beliaunya itu pendiam. Mas Cahyo pendiam. Siapapun kalau sosok figur yang pendiam itu pasti berkuantitas, berkualitas. Air berenang pripun? Air Air beriak, beriak, tanda tak dalam. Air tenang Tenang menghanyutkan. Iki lho. Padha karo black ngerti to? Nggih. Black adah kerupuk kae. Lek dijawe lak breng, diantem mak plenyok. Tegese pripun niku? Wong kakean omong kuwi ora nek gunane janji tanpa bukti, hanya untuk menyakiti warga Niki, masyarakat. Berarti pepatahnya pripun niku? Heh? Air tong kosong berbunyi nyaring. Wong kakean ngomong Ora ana gunane. berarti secara tidak langsung pada malam hari ini jenengan niku ora sadar. Lah aku linggo nang kene ke jam 09.00 ora sadar piye to iki? Jenengan ngendikan bahwasanya tong kosong berbunyi nyaring. Nyaring. Berarti wong kakean ngomong ora enek Gunanya titik. Jenengan niku asmane sinten? Lho, Cahyo kun tadi. Ngasta napa? Dalang. Sore nganti isuk omong no mboten? Lho, Sing ngomong ora enek gunane sinten? anane omong aku ditanggap nang ndi dalange. Tapi mesti omong no mboten? Omong. Lah nggih. Sore nganti isuk omong no mboten? Omong. Lah nggih omong. Aku Nyatane ya dadi dalang kondang, nyatane ya laris, dinyange ya angel ram. Lho. Kose, sampean aja ngono kuwi, nun sewu. Apa to sebabe aku kok omong? Napa? Sing diomong apa? Lambe. Mergo aku duwe untu. Anggere duwe untu, Lambe. mesti ndo iso omong. Lek ndek untu, Iso omong. grajie untuk tok ora omong. Aduh. Emang ana Dik. Emang ana Dik. Anu Mas Cahyo sepurane ya, aku gak iso iki bengi golek pangan dhewe-dhewe wae ya. Biasa, iki metode yang kamu pakai itu adalah sekak.
Terus lek kalah mesti mbok iwangi, lek kalah mesti mbok, lek sing menang mbok iwangi, sing kalah mesti mbok jokke. jokke. Kowe koyo wong sekak lho kowe iki. Peh. Nun sewu, Mas. Nun sewu apa? Nek Mas kluthuk lak jan Apa nek? Kos. Acarane apa iki? Acarane kan HUT. Nah, Tapi paling teko aku kowe. HUT ki apa? Tulisan. Kepanjangan HUT nyoto kowe wong cerdas apa? Loh, niku singkatan. Iya kabeh ngerti. Lah nggih. Lah singkatan dari HUT ki apa? Niku tulisan. Tulisannya kepanjangannya apa? Niku tulisannya HUT. Diwaca. Hut. HUT kuwi apa? Kepanjangannya HUT lho. Hut. Hari ulang tahun. Lah nyapa? Iki lah istimewa toh, Pak? Berarti hari ki istimewa sampai nyewa jalan tol ulang tahun hebat lah hari iki. Ulang tahunnya siapa? Hari. Loh. Ulang tahunnya Adikarya yang Jenengan mau ngendikan pripun? HUT. Hari iki apa? ulang tahun. Lah iya berarti kan ulang tahunnya hari. Setok. Saiki kula teko, Kesi ulang tahun, si ulang tahun sinten? Kesi. Kesi. Nggih. Kritik ulang tahun, si ulang tahun sinten? Klitik. Berarti lek hari ulang tahun, si ulang tahun sinten? Hari. Lah iya. Cuk. Ayo. Ngene lho maksudnya. Aku ora trimo. Tuk. Loh, ora trimo aku Kamu lu kirim tidak kok. tahu makna kata, walaupun itu sama, itu artinya bisa berbeda. Yang dimaknai hari itu bukan kok nama orang, namun itu adalah waktu. Hari ini adalah ulang tahun menyongsong 11 Maret ulang tahun dari Adikarya. Ya iki lho, yang ke-64. Nah, Ora kok hari jenenge wong ki mboten. Tegese hari kuwi tiba titi wanci utawa pas tiba dina Betul. ambal warsane ana ing PT Adikarya. Larat. Ora kok hari tanggamu ki ora. Makane nek sing mbok pikir ki aja anun sewu sing dipikir ki eksternalnya tok kok Mas. Internalnya enggak mengenal ngoten lho. iya. Dadi nggih ngeten iki. Internalnya sing dipikir. Ora dipikir. Eksternalnya. Eksternalnya ora dipikir ngoten lho. Kowe iki mari nun sewu lho Mas. Kalau Adikarya itu Nggih. sudah terbukti. Betul. Nun sewu ulang tahun keberapa? Loh, lho kowe roh apa ora kok teko aku iki. Jare iki ndudoi kok teko aku. Jane aku karo iki ya sak grup lho. Ya sak dulur sak getih lho. Ngene ya ora kenek, mbok ya saling menutupi, saling melengkapi. Ya moh lho, aku gumun kok. Lah ngopo? Iki mau jan beda. Ndok Blitar karo ndok Boyolali iki beda. Lho kenapa? Omamu beda? Blitar ta? Blitar, Pak. Ah. Ndok iki ngen kula lek digodhog niku putih, kene mau kok coklat. Lho kuwi ndok dibacem kok iso rumangsamu. Lah ndokmu apa piye dibacem kok iso? Loh, lah lek kowe kersa ya monggo. Wong aku Mas jeblas. Pluto ki lak luwih sepuh to? Nggih. Masmu to? Iki. Asline asmane lek Mas Soni. Nggih, Pak. Sampeyan Dwi Laksono to asline. Wis apa bisa apa? Dwi Sutresno. Sutrisno. Mesti sing kakang iki luwih pinter dadi tulodo. Nggih. Adikarya, terjemahkanlah kata-kata adikarya. A itu apa? Di ki apa? Kar ki apa? Ya ki apa? 1 2 3. Mulai. Panjenengan Kang Duding rika to. Wis. Ngono ki mau iki semayanan ngono lho. Duh, saiki iki kudu cerbat. Pelawak itu situasional. Jadi paling tidak itu memahami improvisasi panggung. Ngono, Jajah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono. Adikarya. Oke. Ngendikane Mas Cahyo harus persuku kata. Ayo. persuku. Oke, siap. Ayo. A. Sadurunge di Nek di wis teko, kar nyusul. nah nek kar wis ketok, Yang ngancani diwaca apa? Adikarya. Piye ta ki? Maksud iki A ki apa? Apa amanah, apa agamis, apa piye? Lah wis iso lho kok aku sampean. Jangkrik. Ya awake setelan lho. Maksudnya Mas Cahyo ki ki nggeret sampean kuwi ben padha-padha ketok apike. Bismillah. Ngono lho. aku ngene iki meneh kesempatan kowe njunjung karo awakmu ngono lho. Nah, ngono lho. Tau ndek mbok junjung mbok cekeplekne ngono. Adikarya. Adikarya itu saya nun sewu niki ya tak gatuk miturut pemikiran saya, Mas. Ning percaya aku Nggih, nggih. cerdas sama. A itu saka tembung aku bangga. Aku bangga sebagai warga masyarakat Indonesia karena Adikarya ini membangun infrastruktur untuk mengangkat perekonomian yang ada di Indonesia. Jalan tol itu sudah di mana-mana. Insya Allah perekonomian yang ada di Indonesia ini akan lebih lancar, akan lebih cepat, dan insya Allah Indonesia akan menjadi Indonesia yang maju. Oh, merlang tenan. Lambemu ngitung kok ning dadak ngene mulai mbok potong dadak. Di iki saka tembung dina-dina.
Dino-dino Bapak Komisaris dan seluruh jajaran yang ada di Adikarya iki ora lali manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala lan miturut kapitayane dewi-dewi dan berhubungan dengan warga masyarakat karena beliaunya tidak lupa bahwasanya hidup itu kudu habli minanas dan habli minallah. Wah, hablum minanas dan hablum minallah ini Ranu Kar. Lah, wis golek ukara. Kar menika saka tembung karepe wis kasembadan bahwasanya membangun jalan tol saka titik Boyolali Sukben nganti Koyogjo insyaallah iki akan berguna bagi seluruh warga masyarakat Indonesia. Manfaat. Soki kudu yakin insyaallah wong lek yakin disembadani lan diijabahi dening Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing penting yakin. Yakin ya? Iya. Dadi kun fayakun. Iya. Dan iki mujudke syukur. Kok iso? Wong syukur Apa? iki lak diweni kenikmatan. Pangapunten Mas Ayu. Leres. Panjenengan kalau wau ngendikan saiki zamane wis ora kena diprediksi lak ngoten to. Nggih. Mula wong kenikmatan patutnya ya harus bersyukur. Napa meleh sing diagem beliaunya Bapak Komisaris menika nun pangapunten. Nggih, Ini nggih. saya bisa menjelaskan apa yang menjadi arti agemanipun, Pak. Pak Komisaris, Pak Dodi. Bapak Dodi menika. Ya. Menika Pak Dodi menika. Loh, yang mana? Menika Pak Dodi. Loh, ini beliau-beliau ini berkompeten semua loh. Lah iya. Langke kang mana? Drijimu atau jarimu yang pas? Pak Dodi menika. Langke kursi Norpiro, beliau kursi berlima itu Norpiro. loh lenggahe di mana? Loh, iki gak tanggung jawab loh iki. Saya tahu, Iya. jare mau wis jagongan ning jero. Sampun Pak. Lagi, beliaunya lenggah di mana coba? Iya. Pak Dodi sing dalu Pak Dodi. Oh iya, kok Nah, ngerti? Menika ingkang ngasta HP menika injih. Lah kok tahu? Tahu mantuk ngene wae. Iya. Ya. Dodi. Cobi Nggih, kersanipun nggih. dipun Iya, iya. pratitisaken nggih, Ah, Gus. piye wi? Karena Busanane. Bapak memakai ageman Iki lurik. wis, Pak. Beliaunya yang memimpin, beliaunya yang sosok yang terhormat. Iki Nggih. ngarep ki 5. Iki filosofi. Pripun? Iki protondo bahwasanya 5 itu adalah Pancasila. 1, 2, 3, 4, 5. Belinya ora bakal lali, ora bakal nerak. Tahu jenenge undang-undang negara ora nerak Pancasila, tetap berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu juga. Luar biasa lah ini. Ditata lho, Pak. Pancasila ki penting. Nggih. Agemane lurik. Saman perso Pancasila nggih? Ngerti to. Perso nggih? Iya, ngerti. Pancasila itu ada berapa sila? Ya 5 goblok. Salah, 1. Kowe aja ngawur lho kowe. Wiwit TK SD diulang kuwi lho. Pancasila itu ada berapa sila? 5. Salah, sing bener ki 1. Kok iso? Pancasila 1. Kula lek tekok piye? Pancasila itu ada berapa sila? Kan silane 1. Pancasila. 1 lek 5 kan Pancasila. Sila ngono. Kowe tak takoni. Kowe wis tau ngemut mercon bledos ning cangkemmu. Lesu. Berarti sampean lek teko aku berarti sampean tau ngrasakne. Ora. Agemane Pak Dodi kuwi. Agemane Lurik. Pak Dodi menika lurik. Insyaallah beliaunya itu lurus ora bakal lirak-lirik. Kepentingan rakyat itu yang diutamakan. Insyaallah motonya adalah mementingkan kepentingan golongan daripada mementingkan kepentingan pribadi. Luar biasa Lurus temenan ora untuk Bapak bakal Dodi. lirak-lirik. Loh. Loh, Pak niku lho, Dodi lenggah ngagem rasukan lurik. lurik kuwi lurus ora gelem lirak-lirik. Lajeng sebabe menapa kok beliau ngagem blangkon? Mergo lek nggih helmku dikira pemadam kebakaran. Contongmu lho kok iso. Blangkon kuwi filosofinya Blangkon apa? menika saka tembung blang-bleng bakale kelakon. Alhamdulillah. Insyaallah apa yang menjadi pemikiran beliau insyaallah akan terrealisasi. Ternyata terbukti bahwasanya PT Adikarya iso nggawe jalan tol saka Boyolali Sukben nganti saka Yogyakarta. Alhamdulillah. Ngoten, Lenggahipun Bapak Dodi wonten kursi. Kursi iki saka tembung kurang siti aku moh syukuran yen nanggap wayang kulit mergo iki budaya. Loh. Ngarepe ana meja. Meja ki mepeto Gusti Allah kan ki jaga-jaga njaga marang Sukben yen nimbalan dening Gusti Kang Murbeng dumadi. Loh, mejanipun Pak Dodi wonten unjukanipun air mineral. Mineral miki mikir sing dipikir ora awake dhewe tapi karyawane. Loh, Neki tegese memberi ketegasan terhadap karyawannya. ral Ral ki jedah, insyaallah akan ada jedahnya untuk membangun tol kene, tol kono lan tol liyane. loh. Kursine warnane putih. Putih ki saka tembung putune besok seneng mergo bapake utawa mbae ki bisa sukses kaya mangkene iki. Loh.
Teh Teh ki saka tembung getih. Getih diabdekne untuk warga masyarakat lan keluargane. alhamdulillah. Toh sing Wonten sesajen wonten ing ngajengipun wonten ubur rampen polo kependem Gus. Nggih. Nika wonten daharanipun tela. Tela. T ki saka tembung T. T tekad lan karepe insyaallah kasembadan. Lo ki longgar waktune untuk keluarga. Gedang. Gedang ki gegayane bakal oleh pepadang. Loh, sing terakhir ana uwi. Enek ta uwine? Uwi, Enek ta uwine? uwi. Uki insyaallah uki usaha. Usaha beliau insyaallah akan diberi kelancaran. Iki wiwit mbiyen nganti saiki kuwi rekoso wis dilakoni, saiki wis nemu kamulyan. Ada satu lagi yang belum kamu orientasikan. Apa kuwi? Kacang. Kacang ki nuturi kanggo kowe aja kakean cangkem.